Hey guys, kali ini kita coba pakai mic yang ini. Nanti kita bandingin ya, yang biasa nih nyimak pulau pakai mic yang ini sama mic yang lama, enak yang mana? Besok ada lagi yang wireless, kita coba juga. Kapan kowe iso tak duweni, kapan rogomu iso tak gegep satengahi, gede impen-impenku doyayu, kapan sliramu iso ngerti. Saben dina anane mung kangen, saya cetha mung sira sing tak angen-angen, asai ibarat angin ambune bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Pasrahno atimu wenehno tresnamu bakal tak jaga sak dawane wektu. Nyongko iso nyawiji matur suwun Gusti, kon mari tresno sing gemati. Saben dina anane mung kangen, saya cetha mung sira sing tak angen-angen, masa ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno nganti dadi tresno